Intine kalau dua iki kowe disroyo karo dijajane kowe wisik jabat dadi abang grasan nang yo sapa prasane kowe dhewe didadar kamah condo dibuka dadi jejoko bagus sing kono kuwi. Ora sapa kuwi kalau dua iki moro gage tindakno wajib para satya ora kaya mung jaba rasa tuan para murka sing jenenge Prabu Kala Prajata sing dina iki nyraya marang Jawi Pati Patis iku kanca kowe bisa mateni Patis iku lan uga Prabu Kala Prajata gedhe kancamu. Tanah kebong mati mati keneng mati ken kang yoyo suto sonco Hãy cho ma cho kỳ lòng Rakano Osnaling Ukulata Idolo Joko Agus Sing tapake kita kuwi sapa Gus ampun malah sabuni para dewa kayangan suwaya jenengku Cabang Ketumpuk aku dhewe Cabang ali kalumban wis tukang dimasa kantar ben para saku ngiler tak cepet guru jujur tak takon apa kakek yang utang lebat